Oh, semak. Semak. Jare SMP. Kok iso? Sampun meh pecah. Malah ya aja lah. Ana sing nggo bendo ora, Mas? Lah. Reng tak silike emosi reng lah. SMP kok sampun meh pecah iku. Ayam mbok. Ki bendo iki. Kok ngono ki yen ngomong karo wong tuwa sing genah. Ayo SMP mau apa? Urip. Jarku bisa dipateni wis kerasa mbut-embut. Mbut-embut. Nduk niken, bawa ya nduk niken iki wonten pamundutan. Sarung jagung. Sarung jagung. Pelok niku nggih. Pelok barang. Nggih. Barang. Bawane ngangge napa monggo? Pelok barang, barangnya siapa? Ya laras iki lho. Ki ora ngerti pelok barang apa? Laras. Larase pelok. Larase pelok barang. Langsung mawon nggih Pak Dalang. Ora apa-apa. Celuk Ora apa-apa, apa ya. dibuka bunange? Buka bunang. Monggo Pak Dik. Saking Pak Kumis. Nggih. Salam buat keluarga besar Ibu Aditya Sri Marsito. Mangke larase tetep pelok barang kadawaken jarum-jarum Guru Sekar Bima. Jarum dari Ibu Aditya Sri Marsito. Ayo Guru Sekar Bima dari Mbak Pipit Mengetan. Nduk iken lenggaru ini dari Guru Sekar Bima niki rek karo Mbak Ciblek yo. Ciri khas dari Purworejo.
Ayo joget rek. Bandung Mas Tahudi juga minta lagu Jarum Jarum monggo. Barang hujan asik buat KPM Beta Sentra Mas BKWK KSSM SSSB MC Kompekjur juga Pan dulu monggo Pak Boting CS Banjarnegara. Iki lagu asli Purworejo lho Kang Garing. Niki judulnya apa Mas? Jarum Jarum. Jarum. Jarum Jarum. Oh Jarum Jarum niku saking tembung napa kok Jarum Jarum niku? Duka niku mung wangsalan wae. Oh tak kira sponsor. Mboten. Jarum Jarum nggih lagune asli Purworejo. Dolalak enten kesenian jenenge dolalak. Dolalak iki Om. Dolalak ki sing pakaiane nganggo celana kacamata. Wis sempat dulu dibahas tidak boleh pakai segini iya. karena tapi wong itu namanya bawaannya harus Bawaan gitu dari... diganti dawa ya wagu akhirnya kembali ke situ tapi pakai tayet pakai anu stocking ya nanti mengurangi wah niki teng anu mriki dolalak apik banget Mas Garing sing ison juga dolalak sing lah mriki kabeh
Iki ora dolalak ki dol-dol kowe ya. Aku ndol iki. Ondol-ondol. Ndol-ndol nggih. Niki sing mriksani kathah nggih. Tesi kata puji nggih. blek. Niki Mas Gito wiraswarane Mas Ulin nggih mriksani. Nggih Wilujeng Dalu. Nggih Wilujeng Dalu. Sikus biasanya apal Mbak, sikus siapa saja Mbak Gus diatensi. Ayo Mbak Gus. Ruwiyin monggo diatensi dan sing rawuh sinten mawon. Niki kata lho Mas, wonten saking Tlatah Banyumas, Cilacap, Kebumen nopo malih gara-gara bintang tamune yang luar biasa. Biasa di luar. Nggih, wonten Pak Hasan Adiwarno, Putri Wisanggeni, Nggih. Mas Raban, ugi Mas Ikun Mas BKWK, Raban, iya. Pak Narto Pekaja, Pak Ripto Rangka. Sinden ku apal lho rek. Apal Bang. Ora iki sinden apa RW? Kok apal wargane? Mas Saikun. Terus. Mas Saikun ikun nggih mriksani. Nggih, nggih. Ugi Mas Ferry Arianto, Mas Darwito MC, ugi. Teng mriki wau sing kepanggih jagongan bareng wau. Nggih, leres. Ugi saking Klasika Tarup niki kalian lighting juga niku kagungane. Dari klasikan niki. Nggih, leres. Luar biasa taruh Luar becos. Sama lightingnya. Lightingnya niku piro sewane Mas sing muter-muter niku? Oh kowe buta ta? Lampu muter-muter ta? Oh, Lah sesuk kowe numpak papat Oh. setengah. Kowe Niku- numpak bulan lah ya muter-muter. Nggih niku dados niku Aja. sanes gawan dalang nih gawan tarup. Lek. Oh, niki gawan taruh. Gawan tarup. nggih. Kaya diskotik. Nggih. Lah terus di napa nggih? Salinda 797 nggih. Nggih, Nggih. juga monitor. Monitor. Nyoting malam ini sukses Salinda. Sukses Salinda nggih. Juga channelnya kula Mas Channelnya Gareng. Mas Channel Eko. Napa, Mas? Ki Eko Ki Suwaryo. Eko Suwaryo. Kowe channelmu apa? Nggih, Kowe channelmu apa, Blek? Ciblek Sorcerer. Ciblek Sorcerer. Channelnya Mas Gareng apa channelnya Mas Gareng? Ciblek Sorcerer disekrup ya Nyong ya. Disekrup. Subscribe kok sekrup. Oh iya. Aku Bagio Gareng asli. Bagyo Gareng asli. Aku asli ning kene tak garis bawahi bukan saya terus aku ngadake aku asli ki ndak, tapi kalau kepengin weruh keseharianku asliku neng YouTubeku ono. Dadi ora terus aku backlist asline Gareng ki aku ora wong aku dhewe yo entuk kok. Oh iya iya. Ngono Jadi ya, pada duwe channel ya. Channelnya Mbak Salindri apa? Salindri channelmu apa, Dok? Napa Mbak? Niken Salindri Official sama Niken Salindri Family. Wong iki padha live ora? Nggih. Live. Ora. Live. Ora. Live. Aku ora. Live. Aku ora. Nang apa sih? Aku ora urip kok. Orang. Tapi pada live nggih kok seniki kok nggih. Ayo Mbak Salindri karo jumeneng malih karo maringi bawa wis sak kersane Mbak Salindri wis iki. Kunjara lega wis. Jenengan pokoke. Dawuh karo Nggih. Ibu Aditya Sri Marsito ngersake apa? Umi. Ibu Aditya. Remenane kowe ngerti apa ora? Senengane Ibu Aditya apa? Wah, aku ya mau ora takon informasi ini. Aku ndek mau ki wis takon. Heeh, Terus terus Bu Adit mendingene sik aku lali. oh ya lagu lali, Mas. Nek aku ngerti senengane Bu Aditya. Apa? Nyawer. Kowe tak Wah, wis jelas, dikeki apa kok. meneh nyawur nanggap yo gelem. Nanggap. Ya wis kene wae. nanggap ya wis pernah Arep nembang apa wae ning diujubke kagem Aku rada kelingan. Oh, Biyen Simbah niku ngersake kae lho Gambyong Parianom. Oh, Gembyong. Oh, lah yen ngono Gambyong. dijugeti. Heeh, ora apa-apa. Sing joget kula. Jenengan joget karo nembang. Nah, wis. Parep Ayo, joget apa parep Parianom nembang? sing nempat paribasa lutut. Kari- Yo, Gareng yo iso joget. Ora, aku Ora. penilai. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku Yuri, Ya, pengamat. pengamat. Ayo. Ya, sing ngiping Mbak Salindri. Ning Parianom sing model apa ki jenengane sing nang kaset kae? Model Priwan? Yo Yes, pokoke wis nen PKJT. PKJT apa gue? Gareng melu ngiping Gareng. ora aku raja lele kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing nggo apik-apik reng. Aku Yo. udah Parianom ya. Parianom. Ayo Mbak Des. Sinden sing saka Kudus lho. Ayo Gareng melu bekso reng, ora apa-apa reng. Ye yo ya ye yo. Garuwi ben ora kenong copyright. Ya jelang tang tang ben ora kenang copyright.
Ae, ae, ae. Ah. Oe, oe. Dang, dang, dang. Iki tibake mengko mari kangen ya. Men ora gambyong tenan. Oe oe. Layarnya siap, mari kangen. Ayo, mari kangen. Nastomik, Mbak. Iki panjenengane Simbah. Nyuwun digarap kreasi nggih. Ayo, drummer kita. Yeay. Suwe kabar pisan ora krungu kabare sajire dolan wong tanah sadade ya iya Mas katel siap-siap tel ya mari kangen muga-muga tantram hatiku dadi tentram mari kangen kula sira semakin di hati jelang tak tunggu jelang tak ayo gosok kesok tang tak tang tang tang
Sampun Pak Dalang, Matur pripun? nuwun. Rame. Nggih, alhamdulillah. Nggih gawe nak tiasing sesama kok, Mas. Niki sing diarani Apa Pak De? iki aku malah manut iki lho. Iki Ini apa? sajake ana simpenan lagu. Heeh. Sing Kita apik kok, ada apa, Nduk? request lagu. Apa, Nduk? Sayang? Apa, Nduk? Siapa? Bu Jeblek ada kepentingan yang tidak bisa diwakilkan Mas Gareng. Oh, arep bali lho, Nduk. Hah? Hah? Apa? Ah. Oh ya, ya, ya. Ayo saiki Nggih. nyanyi Pripun, Pak apa? De? Iki kira-kira Nduk, iki malah kowe iki. Mboten napa-napa Bu Jeblek. Mungkin Bunda ingin pulang dulu nggak apa-apa? Saya ganti. Mohon izin Bu Aditya Marsito, ada sesuatu yang tidak bisa diwakilkan sama Bu Jeblek. Monggo. Nggih. Nggih, nanu kula ngijinaken Dik Ciblek. Siap, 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 Pansel. siap. Kan oleh, Nduk. Oke. Ya wah. Lah. Wis saiki diselani di lagu-lagu, Oh, selani nggih, lagu-lagu. siap. Dimene anu Ciblek iki mudhun. Nggih, ada kepentingan dari rumah. Ya weh lagu sik kono, lagu sik. Lagune ya telutur. Ojo Pak Dalang. Dan Nggih, ojo sing sedih-sedih malah. ya wis ya sapa wis kersamu nglipur para penonton. Nggih. Yang Ayo, Pak penting De. malam ini Salintri menghibur katanya. Siap, nggih alhamdulillah amin. Ya semoga untuk Bu Ciblek Kita mendoakan ini terus terang Bu Ciblek kakaknya meninggal dunia malam ini. Mohon doanya semoga diampuni segala dosanya dan Amin. diterima di tempat yang terbaik Amin. untuk kakaknya Mbak Ciblek. amin amin ya rabbal alamin. Nggih, nderek. Nandang Bela Sukowo Sukowo. Bu Jeblek. Nggih. Sing baku ndongake wis jeneng Ndongake. trep wis Nyong marasem iki bukan ngeprank ya, Bulan. Oh, Sebenarnya temenan. ngeprank Yo, aja tembang, sekali-sekali yo. ngeprank. Aku wingi ngeprank Pak Anom wedi Nyapa? Ngeprank apa sampean? dipenteleng yo. Ya syukur Ora ya salah. wong gojek kok. Iki ana pamundutan meneh, Mbak. Pripun Pak Dalang? Lali janjine. Lali janjinya. Ah. Ya. Karo gelo. Siap. Lah niku cocok. Sing putih, gelone Sing ya? Gelo mawon nggih. Gelo. Ya wis pas iki pas. Pak De. Ono sing kagelan iki. Lah sampean penti? Melu mulai. Ora aku bayari. Bayari sapa? Loh bayari bojoku, mau bayari sapa? Lah bayari kan engko, gorong wayahe mulai kok. Wah, kowe bareng kok sak tak saya esuk kok saya galak to kowe. Loh, aku mewakili Bu Ciblek ha iki. Betul, cah nom iku kudu ngono. Begitu yang sepuh wis sumikir, kowe sing tampil. Ayo, aku sing tuwa-tuwa tak nyingkir, kowe dhewe. Maksudnya aku kan nganu dhewe kon ngomong dhewe. Lho ya ora mong dhewe lah kae. Dibawani. Ah. Sak bawa-bawane sing penting lagune nges. Mengko dangdutane Siap. bagian Sekar Bima jenengan sing nges-nges mawon. Oke. Niki dibawani Asmarandana mengke Boleh. Wis Lho, mawon ngoten nggih. karepmu Asmaradana kena aswaru, aswaje, askriting wis terserah. Sing penting bawa. Ya ora usah nesu kok. Aku selak kepengin krungu suaramu lho. Ting-tingane, Pak. Nadane XXL, Pak. Kuwi kaos kuwi. Kaos. Ya Allah. Suaraku apik ya. Upama aku ngojari entuk ora? Apa? Napa? Sing Semarangan. Mingker mingkuring ukara. Iso. Oh, Iso. perkara kuwi. Karono sing medhit banget. Siap. Ya aku. Nggih dicobi nggih Pak Dalang. Siap. Mengke lek mboten tekan pripun? Ora apa-apa, sono sing nulungi, Baru Ciblek sing ora tekan nulungi. yo oper angkot to. Kok lek aku gak tekan sampean junjung ngono ya. Siap. Sembrono. Ayo. Mingkar mingkuring Lah iki to rek. akarono
banget loh kayak wong ngarepe babaran loh. Lah aku ora ngerti wong aku ora tau babaran kok. Lah aku ya orang tahu. Lah iya kok wong pamer wong babaran kaya tau ngrasake. Lampane memetit ngono. Lho pancen iku ciri khas Semarangan. Sen. Jegok. Padoke. Lho Asu mau ndorono. Sak pinten, Pak? Kali lho aku nadane. ayo terus. Terus kurang sithik. Ayo wis ketok rambutnya ayo terus. Slamet. Lanang apa wedok, Reng? Ora ketok wong ora ono ndase. Wong iki mau ngetokne betapa sulitnya cengkok iki lho. Bener lho. Kaya paribasane kaya wong arep babaran kae lho. Oh niku aja terus jempolku mbok remet kene iki. Lah kene iki karo nganu Lu karo gemes, ngeden. mak gua gemes lu. Lah timbangane aku ngremet wajahe sampean kan mending jempole sampean. Lah jempol luput terus ngremet liyane piye? Sinoba sino karto mre katarto Pelong sing penting aku. Gemeng aci Luar biasa penonton goyong dihipnotis yo, Reng. Alhamdulillah. Kula nggih nembe niki lho nyobi. Napa? Tenan po? Nggih, nembe niki. Tanpa dicoba tidak tahu mampu apa tidak. Siap, Lo aja mampu. wedi-wedi yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani. Begitu sudah berani aja wedi-wedi. Pak De, Apa? iki apa? Iki buta. Salah. Apa? Driji. Eh? Oh iki toh. Iki lho. Kudulan cah cilik. Asem. Kalahmu ki Reng karo bocah. Iki apa? Driji. Salah. Apa? Lampu. Iki apa? Yo. Iki apa? Gareng. Hah? Gareng. Ora, batang. Batang Aku ki apa? seri lho perkara iki yo driji yo. Wah,
Lah aku takon ki apa? Wah, kowe iku umurmu tuwa sithik tak pangan mentah. Lah aku wis suwi lho ndak tau mbedheki sampean. Iya. Sampean panganan ya wis tau. Kayak mak-mak kuliner ngoten niku. Wis nate ya. Wis. Soto wis tau? Wis. Sego goreng? Wis. Sego goreng ambek soto enak ndi? Yo, yen aku lho ki selera lho ki. Heeh. Sego dikum. Piye lho? Lho soto wis sego dikum. Oh, berarti soto. Soto. Terus lek soto ambek sate enak ndi? Sate. Lek sate ambek telek? Yo sate, enak sate kok. Jani. Berarti dagelan ki tau mangan telek, Pak. Loh, kok ngerti? Lah tau ngrasakne ndi sate ndi telek. Lho, aku wis tau mangan telek turamu kae tak entek. Wah. Beh, lah kok malah monane ndek aku. Lah witekno payen kaya turamu kari sak sendok ora mbok enteke tak pangan. Gila niku. Lho kok gila wis entek akeh kok gila. Wes jembas kuwi. Yo lho ora dibahas sing bahas kowe kok. Hemu ki. Saiki dibake apa ki lagune iki? Mau gelo. Gelo. Oke. Yo dari Mas Ferry Arianto. Jelo. Jelo kok jelo. Jelo. Ayo, wetanan. Sumangsa. Gung. Agak viral ki jaranan nih. Ya. Ning ngendi nggonku goleki bote kepengen katamu senadyan ada tak mung nuruti karepe hati barasa iki katamu kowe lunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku lah netes Waris Sadewa. pipiku yen pancen lelakonku 14 SP lali janjine yo. Dari Guru Sekar Bima dulu ben Mbak. Ben asose. Yo ben pasukan Sekar Bima dulu. Thank you Nduk Niken. Ardo silan-silan lahir ning digawe wali Jawa. Ora kok ngombe dawet sembrono. Wali Jawa. Iya. Ya. Buat Mas Waris, monggo dan kita semuanya komunitas. Ya.
Joko Tingkir upama digawe saire Wali Jawa. Nggih, monggo waton mboten nalisir ngaten. Insyaallah mboten nggih. Nggih. Kula nu namung penikmat kok Mas. Nggih. Terus terang saya kalau suruh mengarang lagu juga nggak bisa. Nggih. Niki mau sanes karangan kula lho, Pak. Nggih. Karena teng media sosial niku rame, terus enten wong sing maringi saran iki wae iki. Saire nganggo iki wae. Oh, ngaten. Nggih niku. Sing baku pancen tidak sampai menjadikan polemik. Leres. Insyaallah menawi ngangge sing sair niki mboten nggih. Nggih. Awit niki ngagungke karo asmane Joko Tingkir. Leres nggih, mugi-mugi ngaten. Nggih, sing kula suwun niku nggih ngaten nggih. Nggih. Berarti pancen sekarang tuh serba harus hati-hati. Leres dalam nggih. berucap dan bertindak. Nggih. Mergi nggih napa-napa nu sakniki nu HP niku pun ngungkuli. Nggih. Ngungkuli aparat penegak hukum niku. Betul lho, Mas. Niku napa-napa angger kula HP ngoten pun wah konangan. Nggih. Tujune kula wingi mboten konangan. Lah piye to? Begitu nganu pindahkan kula. Disorot HP aku pindahkan. Piye Black wis rada bisa ambekan, Mbak? Loh, ket mau ki ambekan kuwi. Ora maksude ketoke kok ketok sedih iki tenanan lho. Lho wong kelangan kakang kok ora entuk sedih keleng piye iki? Co ditakoni piye, Nduk? Nduk Jiblek. Piye, Duk? Nggih, pun wong pripun malih pundi? Pundhut nggih. Iki kersake. Silang nggih ditangi sana. Wis Sedina tinakti. ping 17 ya masak balia. Betul. Iki prosese lara, pancen gerah. Sakit jantung kali gula. Oh, jantung karo kuwi jenenge komplikasi. Komplikasi. Lho ya iya, karo jantung karo gula kumpul. Makane iki ora perlu digetuni. Mboten. Mula aku sering nerjemahke mati iki supaya wong yen kepaten ora digetuni malah padha siap-siap menghadapi mati. Lah bener. Akale nggih dhewek arep nusul. Nah, Nggih, tapi wong jenengane lagi seneng-seneng enten kabar kados niku kaget Mas Gandeng. Wes, iki aku wis iso bayangke. Aku 2 kali mengalami kejadian ning ora kepaten, Mas. Sepisan aku munggah panggung, ibuku dioperasi buka tempurung karena pemecahan pembuluh darah. Kuwi ning dhuwur panggung isine mung piye, apa, terus sedih ya, Pak. Wis ora. Lah sing kedua iki munggah panggung anakku kena DB iki tapal kuda. Kuwi akut mlebu ICU. Kuwi ya padha wae. Dalam melu wayangan dalange Ki Anom Surata. Begitu mendengar berita itu bar limbuan reng wis mulih urusi anake. Kene tak tandangane. Karena memang itu manusiawi. Dadi nyong dadi ngerti nangis Jiblek sing temenan karo acting. Dadi ngerti angger ki anu asli. Tapi ya Black. Ali Imran ayat 185 wis muni kullu nafsin dhaikatul maut. Heeh. Kaya kowe bae. Nggih lah. Dadi barang sing ana nyawane ya kabeh arep dipundhut kaya. Makane aja dipenggali sing nemen. Perlu tak baleni bahwasanya kita semua harus tahu arti mati. M itu manusia semuanya akan mengalami. Itu takdir, tidak bisa mengelak. A akan tetapi datangnya tidak ada yang tahu. T tidak harus sakit dulu, tidak harus yang muda dulu. Jadi ya dupenom matine keri dereng karuan. Ini semua rahasia ilahi. Makanya sebelum kita dipanggil, mari kita siap-siap mempersiapkan diri, diperbanyak ibadahnya. Tepuk tangan buat Mas Gareng, wah iki kata-kata mutiara iki lho. Alhamdulillah. Kena nggo ngedem-dem karo penggali Mbak Jiblek sing akinan. Kula ketune wong kala wingi niki kawit wingi niku takon kula mawon. Ning kula dereng saged tilik wong kena enten kodengan ngeduk. Kanggo bae kena wong seni kena kaya kowe. Kula dereng saged tilik mriko Dela-dela nggih takon kula telepon. Ya ora ketok lembiyen ramaku Black nyung terus kanggo nang kemojing. Apa? Bali kanggo wengi-wengi dikabari. Padahal nyung terus padu rebutan mixuling karo Junet mbiyen. Yo gara-gara kuwi. Iya dipundhut. Bapakmu Biyen tahun 2010. Oh, yen bapakmu lumrah wis sepuh tak kira kowe. Wis. Terus penggendere lho jenengan kancane jenengan Pak Lawuk wis kondur. Nggih. Lawuk sing Lawuk. Mbah Lawuk. Lho ke lumrah wong corona. Kok lumrah. Niku tanu kenang corona.
Lah ya aku gedeng wae sing mati tuwa kok mesti wis lumrah. Angger sing mati enom lho mati ki ora ngarah sing tuwa ora ngarah sing enom. Kabeh iki garise wong lair ceprot ning kene wis ditulis jatahe dewi-dewi. Kakangan Ciblek tu apa nom? Hah? Napa? Sepuh apa nom? Nggih pun sepuh wong niki napa nggih sanes kakang? Jal ngomong, wis tua iki kok Jal. Ya mboten. Maksudnya sanes kakang kandunge kula. Oh iya. Anake uwane kula, begedene kula. Tapi teng kula niku sayang banget. Jenenge Kakang Kawah Hadiari. Nggih, lah niku kula kawit mbiyen niku tumute teng kakange kula niku. Dadi wis kaya kakang kaya Rama kados niku. Mula kowe Dadi aja kelangan- gelem dieloni Adi. Nak dulur aja gelem Lah ya. apa? Cepet mati lho. Ojo. Ya ora kaya kuwe. Wong kuwe anu banget tetes. Ora, ini wis bali maneh kita harus Ya. kita tinggal mendoakan Ya, siapapun siap. nanti akan kembali ke sana. Doakan Iya. yang terbaik untuk Kakanda. Nggih. Ya. Iki gandeng wektune ya wis sawetara esuk saiki Nggih. njaluk sangu meneh karo nduk niken iki ana pamundutan pudang kuning. Podang kuning. Sak bawane mengko bar iki wis wayangan meneh. Oke, podang kuning ning nyamping parang, semakan cindit, cunduk kembang. Ora rika lho doyan banget nembang ya. Hah? Loh, aku Doyan banget nembang. sing tak go bayari sekolah anakku Ngerti ki tembang kok. apa iya? Kok. Ngerti kayak gue tulis saiki lomba wingi ya, Oh, niken. apa? Lomba balapan karung. Oh, sik iso nembang kok kowe ki gocek kowe. Kowe arep gocek. Kowe bar nangis gocek. Ya ora lah wong kena. Wah, Lho bisa- Pak De, lha ngono kuwi iki aja diseneni, Ora. ora menghibur diri Aku kan sendiri. pikir ya profesional. Profesional. Arep keprimen keluargaku wong nyong nang kene lagi kerja. Lah. Ya tetep nyong ya profesional ya Iya. keprimen kaya Lah aku ki percuma le ngeneng-ngeneng kowe turun tadi bangun balapan karung. Wah. Ya wong masuk Wis melu ngewang-ewangi Sungkowo kok malah. Aku ki wangi Sungkowo kowe malah melu Sungkono. Lah ngandel apa ora? Ayo, Monggo. udang kuning. Udang kuning Mbak Salindri. Baik iki nggo jajan ya Mbak Salindri. Nggih. Ya. Moga-moga tahun depan nanggap lagi. Amin. Undang garing karo Bu Ciblek karo Mbak Salindri. Amin. Siap. Nggih niki donga kagem Umi Aditya Umi mugi-mugi Aditya. sehat selalu panjang umur. Amin. Apa DP-ne Boten mung DP-ne jaluk saiki yo. ya ayo. Ben saya suwi. Iya ya. Ya ora mung Ibu Aditya sing didongakna masyarakat. Betul. Masyarakat semua Karang juga. Karangrejo. Karangrejo kene. Sak Di sekitarnya. sekitarnya diberi kesehatan, panjang Amin. umur, Amin. murah rezeki. Amin. Dan semoga rezekinya menular, terus Menular. bisa nanggap satu persatu. Oke, doa saya buat Desa Karangreja, Kecamatan Petanan, Kabupaten Kebumen. Nggih, Pak De. Mugi dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma. Amin. Ning Amin. tiada gading yang tak retak dalam menghibur pasti ada kekurangan kesalahan. Laras. Pangapunten namung titah sewantah mesti ana kleru lan lupute. Nggih. Kula kathah lepate nggih nyuwun pangapunten. Teng mriki nembe lagi gojek dolanan malah kula nangis. Kula nu mboten disengaja kula nu mung kaget. Wah, aku tenan iku Tapi wis tak pikir maning lah keprimen Wah, maning. iku aku iya. mau produser tak gawe sinetron lho iki mau. Kok iso wut. Kan yang dadi ngerti sing nangis sing asli kaya kae. Ora bang Sing nggih. loboan kaya kae. Ciblake bareng nangis ki sing metu banyune ora mripate tok irunge kupinge. Kabehan yang metu bolongan sanga metu kabeh. Kepoyuh barang. Kepoyo ora wis werna-werna pokok kalan jledek ora karo-karuan. Oh, jan. Tenang bae blek anu bogem kaker. Iya, Bu. Angel. Ya, ya. Wiwitane. Oh, podang kuning deh, Pak. Lali, Pak. Ya ora apa-apa sing kadung. Sakarepe ora apa. Podang kuning, podang kuning. Nadyan wujud temong paksi. Kula nggih melu kaget lho, Bu. Malehan. Napa? Kula nggih melu sedih lho Sedih. denger ceritane jenengan sampai podang kuning malih dadi sesideman. Mboten apa-apa. Iya.
Nyangger duwe bujang gede nanya tek arah mantu, Blek. Si Mbak Niken. Iya. Lagi kepengin duwe bujang gede. Anak gue si cilik. Si cilik yang ngemben. Ini si cilik gede. Ramane, ya aja ramane lah. Putrane jenengan umurnya pinten no? Blata si adine jenengan lah. Kelas 5. Oh, kelas 5. Lah Ya, apa kon ganen karo Mas Gatel? Bujang, Mbak. yo kesuwen. SPG maning gak sing ngendang. Sampe gelem ngenteni aku ye. Cek suwi tapi. Sedeng wis tuwek. Ya ora apa-apa tua malah sing ampase akeh. Santene. Karek ngenteni Dina ya. Iya, dina Minggu. Lawan Rengga wis mari ke golek nangis. Piye, Pak De? Tak goleke sing anteng. Piye? Ning gelem ngopeni ra kowe. Sing ndi? Sing meking. Kuwi ning entuk kuwi kudu golek rinso dikopyok. Kenapa? Ben putih. Ben putih. Dene ben putih. Sing peking. Halos manis toremra ati Bakalah karo pengedramku sing biyen Ngapa? luwih ireng. Peteng no berarti, Pak. Heeh. Biyen. Podang jana Iki tenan lho, ngarep-arep kaya apa pentas ning kene ketemu karo Nduk Niken karo Mas Gareng karo Mbak Ciblek. Wah. Nggih. Semangat penontonnya Bu Ciblek. Iba bunga ing atiku nyanding bisa Monggo lagu nggih gong niki Mas